karo Agita melu joget meneh. Pak Parti rien. Hae Pak Parti. Hae niku pripun Pak Giman? Diajari karo Pak Giman. Nah. Pak Giman. Ra urung ya Pak Giman meneh iki. Nah. Wis ta, pokoke. Sing ngajari Pak Giman. Berat iki pokoke. Bar iki Pak Nanot genah. Nah, hae niku ngeten iki Pak Parti. Nah. Lah kaya nggih, niki lho Pak Giman sing marahi niki lho. Nakal. Oh Ibu, ya Allah. Oh nggih, ngangge bendahara Pak. Engko saiki ki ben ra kenek anu Mas KPK. Dadi apa-apa ki lewat orang ketiga. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke.
tau kendat Mas. Kalih timbang. Pak. Alhamdulillah. Oh, Pak Nanot karo aku piro-piro nyah-nyoh pokoke wis. Los. Loh. Papa? Pak Pardi? Aduh, hilang. Pak Mardi mrono. Wah, wis hilang wis. Mau wis ngomong karo aku bintul ra apa-apa. Atim, aku ora do wedi bintul. Pak Nanot lho contone. Lah iya, Wedi. ono wedi lah, Pak Pardi iki wis kebel. Urip ono. Loh. Utang gede kowe tak tukoke. Apa? Izin Bablas podang kuning. Bos Wardi, matur semadun.
menika kersanipun Pak Sawan. Ayo, bos ayam iki Mas. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajurit munduk wis padha kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan kowe wanita sing keparat sing hebat apa ora ngerti yen dong iki lanange jagat putra adipati panggeng Tamarmoyo waku duwe nduk wati sekti Pandawasa Rara jonggrang pun pundhut karo bebono apa nduk candi sewu kecil sawangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak uruti Chandra Pesona medun ya ayo Pak Sawan ngoten Pak Sawan matur sembah nuwun balik meneh iya Pak Senin Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan tobat kowe wanita sing hebat apa ora ngerti lek andole lanange jagat putra adipati panggeng Tamarmoyo aku duwe aji sakti Pandawasa Lagi syuting aku seneng. Iya bantu aku duwe bebono kempling nggih Mas. Candi sewu sawangi kudu dadi. Iya jonggrang nduk panyuwunmu tak turuti. Pak DRW Pak Warso. Warso. Ya, iki Pak RW ku nyanyi. Pamundutanipun
tindak pundi Kerangan Pak RW. tindak wae kading ngaren ora numpak taksi Jare ati tanke. dewean apa ora wedi timbang anggur kula purun ngancani Larasan Pak RW alias kebetulan Lanjane kuat tak pancen kabut Pancen kabutan. Yen purun Pak RW enggal ngrencangi Tekanan omah. Sibuk. Omah, Pak RW kula pijeti waduh enake Pon, ayo, tak pijeti lho. Roto pokoke. topel wong lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindah Ampun kilo mas jenengan ampun kuciwa kula pancen rondo matur nuwun anyaran bojoku cek lunga Pak RW waduh pokoke lunga blonjo ning pasar bae kawana rondo kanggoku rapati penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting josu malah latihan aku rondo dijamin kempling pokoke tenane memuaskan Pak RW. Apa iya? aja ngono Mbah Herwi seneng Mbah piye Senen iki lho pun pirsa. ya anak wedok ya Nyu Chandra pesona. Iki ae Monggo. ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Daleme Pak Sawah. tindak wae kading ngaren ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang anggur kula purun ngancani Larasan Pak RW alias kebetulan Lanjane kuat tak pancen kabotan apa-apa jenek Mbah Yen Herwi purun enggal-enggal ngrencangi Pak RW teko Pak Bin Mas Pol sing ewangi. mangke kula kancani apa Pak kancani pokoke kok ngopo wae tak kancani topel wong lekan golek momongan iki blonjo napa Mbak Yu badhe pindah ampun kilo mas jenengan ampun kuciwa kula pancen rondo anyaran bojoku cek lunga waduh Pak awan lunga blonjo ning pasar pae awan rondo kanggoku rapati penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting joso malang nadyan rono sakit rindu kempling oh pripun oh Mbah Senen Oh iya, lali pacarku janjine. lali janjine Cik, cik. Ah. Eh. Oh. Eh. Oh. Eh. Oh. Eh. Oh. Oh. Monggo Bapak. Hop. oh sama Pak Gimar oh ya nangis sajroning atiku kali kasriraku
bisa kumpul kaya duwe ngene. Mas Dole tak kenale pacarku iki lho. Wah, selingkuh wae karo aku. Oh. Nah, sesek Mas. Yu Chandra Pesona. Pak RW. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Pak RW monggo. Aku rapal ya.
Pak Omongi, Mas. RW ku. Pak RW iki wis lancar saiki nek nyanyi. Lancar Yo, piye, Nduk? sesuai saranku. Ngene lho, Nduk. Ben-bengi Sadurunge karaoke. kowe teko, Pak RW mau wis nyanyi ping 8. Ya apal. Ya Allah, pemanasan nggih, Mbak. Pemanasan. Mengki Mbak Senen kalih kula pemanasan nggih. Oh, Mbak Senen mesti. Aduh, ngono terusan. Mana si mik jarene Mas Tulus mau. Aduh, monggo Pak RW. Catetan sajroning ati Cacat luntur saya merakati Aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk Sandra asmara Pesona. Pak Puput, ya. Mriki ngadeg tengge ngajeng gantian. Masih bersama Yu Chandra Pesona. Mbak Teki, sayangan Mbak Senen jare. Monggo Pak RW. Yen lewat aku kelingan Gubuk kae biyen tak goleren Neng cagak kebak tulisan Warna abang tondo kasih sayang Jenenge gubuk asmara Biyen kae kanggo anduk tresno Tanpa bantal, tanpa kloso Bet abote ke taman asmara Gubuk kae nyimpen wati Nganti besok ora bakal lali Gubuk kae kebak cerita Wayah wengi nganti gagat rino Ae meneh. Ya Allah, bablaske napa niki Pak RW? Nah, Kersane kula kayak panas. mau request bos jamu Nggih. di Oh, Pinangkani nggih, lho. siap. Bojo loro lah aku Nggih, keselo-selo bojo wae. logro, siap. Ya. Tutup Pak RW. Tutup. Tutup. Catetan sajroning ati Datang luntur saya merakati Aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara Matur Matur nuwun, Pak suwun RW. Mbak monggo Teki. dilanjut
Aku ra tenang ngene iki Mbak uripku. Senen iki enek. Janjane kowe ning ngendi gelagatmu saja hatiku sujana kowe tancap karo nyanyi liya matur nuwun Mbak Senen. Kita goyang lagi bro. New Chandra Pesona. Audio sound system Popeye. Oh, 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 oh. Monggo Pak RW. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang menangu nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe tak SMS ora balesi yen tak telepon malah bepateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mengko tak civel Wani, wani, wani. civel Lali janjine kandhane alesane Enek urusan. Kok sibuk terus yo ngre tak telepon mesti terus ngono. Alasane sibuk terus. Lah iya no, wong jenenge pelayan masyarakat Oh iki mestine ngaten. ngono. Lah ya ngono dirungokke Mas Dole. Kabeh warga Iya, iya. kepentingane piye. Alhamdulillah Dadi bablas aja nesu ya nek janjian karo Mbak Senen sok ora Nggih. kepethuk Nggih. wektune. Aku arep sabar saiki. Mengko nek Nah. aku kencan karo Mbah Senen ra iso ya aku gentenan kencan karo Pak Warso. Wit, wit. Bablas. BRW, ini siapa nih BRW? Sakit rindu Mas Tulus. Monggo Pak RW. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu saja nyubriyani atiku sujono kowe kancan karo priya liya. Ya, satu lagi Mas. Ayo kijing miring. Pak Pak Warti. Bos-bose monggo bos-bose. Jarwo. Pak Sosro. Bos gajah. Baksone sing gajah-gajah. Amin. Os. Mun sing kerene ayo bangun keluargane Mas. Pak Kijing miring Mas. Kijing miring. Kijing miring kampil bolong sisa obat cing Mas. Penak miring Mas.
syukur. Terong ijo jadi unter-unter Piye, Nduk? yen diunter Oh. renom sing duwe bojo aja dipikir yen dipikir sing duwe nesu Piye, mas Nduk? jangono ayo Oh, mas os. Boleh non ayub ya pinter-pinter. Pak Giman, Pak Giman miring mas. Giman miring. Laku-laku teko Korea. Korea aku sido rabi ora syukur. Ayo. Miring. Apa kuwi apa? Lagi jeng miring ngombe jamu diwadahi batok penyanyi lemu ra iso ndodo. Monggo, Pak Wadi. Bos ayam Pak Wadi. Ayo. Au. Iya, Dak. Ayo jeng miring. Ayo aki jeng miring mangan grajian tek limo salat ngaji jaga agama. Ayo miring Pakde. Ayo miring. Au. Sayang. Tiwas tak sayang sembani orang. Manis mas, Pak Haji. Yo. Pak Giman.
Monggo Bu. Bu Haji monggo. Kurang apa aku iki dadi wanita
apa-apa. Ini ndak. Niki buke sing nyuwun niki bapake mengke jam nyawer. Pak jam nyawer niki buke nyanyi. Niki Bude. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa nduk aku kudu sambat karo sapa
jadi cabut. Iya cabut. Iya. Oh duitnya dulu iya. Ini kalau nggak ada duit nggak ada yang jalan Bu. Iya. Emang zaman sekarang begitu ya Bu ya. Iya. Puput ini loh Bu. Coret kok kakak gue. Pak Nanot lah jebelane krusuk keburu nafsu. Tekesane montang gandeng rambate akeh aku dhewe Sapa? Ade Bagio. Sandra Pesona. Werte. Keluarga besar sinetron Ikatan Dot. Atiku lego. Ya. Ngobangi kutha sateruse Sini Bu. ning desa-desa. Mergo aku anggone sing tak tresnani linci Udah jatuh. Jebul ora ketemu. Aduh linggihku aja metu aku. Terus kiri nang Semarang. Linciku wis ono Ini bener-bener keluarga ikatan cinta ya. Lah yo. Sapa Mbak? Aku karo ibu. Lho coba wis padha-padha langsing lho aku. Olahraga bareng fitness. Kuwi ta sing jenenge Oh, kembar iya. siang. Iya. Oh ya Allah tenang aja. Oh, nggih, lego, Atiku Pak lego Bri. Mas, Oke. atiku lego. Lah jebelane krusuk Oh, Ade Bagio. Ngaturke sugeng rawuh konco panjenenganipun Bos Ateng. Sugeng kedalang nganti madu mardikaning penggalih.
Bagio. Pak De Bagio. Pak De. Mana? Mana Put? Dicari ya Bu. Ya Allah. Mangke bibar niki Bos Ateng kalian Pak Wagino. Nggih. Bos Ateng, bos Cikinya Indonesia. Ya, angkat Put. Saiki Oh. Oh, soko. Lagune napa? Iki kok timbilen iki kok dadi tenor Urung- kok. urung Mama ben- nggak boleh, nggak boleh, nggak Bentol-bentol, boleh. kok bentol-bentol. Kok tekan omah bentol. Oh, kok abuh kabeh engko ya Allah. Aku memperhatikanmu loh. Lagune napa? Pak Ateng. Enggak enek lagu manut. Napa, Pak? Napa? Napa? Emosi. Ya emosi, emosi. Mending nyuwun lagu timbang bentol kabeh. Lah ngebiduren kabeh giatel. Ah, Nyambungnya sekondi coba. Anjen penyanyi ki ngesaki rawe kabeh. Napa nggih? Emosi sini Mas. belum, sini belum. Sini belum. Iki cek turahane nggo kene kabeh. Mriko gak rame, rame kene. Wes. Kono gak apik kono. Kayak napa? Saiki Oh. Chandra pesona.
Ya apa Mas? Oh. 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 Wong bagus sing tak tresnani rino wengi mong tak impi-impi. Oh iya Pak Kino, aku ora bisa lali mong sliramu Oh. Iya. Nadyan selisih ketemu nanging kudene rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu arep-arep Oh. sok kapan balimu. Oh. Iya. Pak Nanot, Pak Nanot gak iso hae. iki nek arep selak ra iso. Reso mlayu. Iso, Kencang. ya. Hae Pak Nanot. Gak usah ngapain pulang, Pak. Ngapain? Gak usah. Kuncine tak gawa kok. Pripun? Mau pulang. Ngapain? Coba hae driyen lho. Ning apa Oh. sliramu tega ninggal aku kaya kanca dosa. Hatiku karo Gusti kula nyuwun ngapura Chandra Pesona. Aduh, matur nuwun. Oh. Pak Nanot sing tak tresnani rino wengi mong kae impi. Paji aku ora bisa lali mong sliramu Oh. bocah ning ati nadyan sepisan ketemu rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu marep sok balimu. Sing tak tresno wong liya hatiku ra bisa nyangka wong sliramu kut gawe Pak Haji menika lagunipun menapa? Oh, Prau Layar, mayar banget. Bablas ke Babu Anyar, Mas, nggih. Prau. Prau Layar. Pak Haji sinten? Hae Pak Nanot. Babu. Pak Hae. Hae. Menika Pak Haji sinten?
Oh Pak Agus. Biasanya Pak Agus menika piyayine ganteng. Lah kuwi yo ganteng. Pak Tri, oh nggih, ya Allah. Aku gak percaya nih Pak Agus. Biasanya Pak Agus ki gak ngene iki kok, Mas. Biasane piye? Gak. Oh nggih, alhamdulillah. Nyun pangestu Bapak nggih, matur suwun sampun dipun berkahi menika Pak Tri penasehat dewan. Umpeti lho Mas aku nek ngene iki. Menika ngersake perahu layar, bablaske Mas. Hak ini iki kok, ya wis saiki wae. Ning apa sliramu tega tinggal aku kaya hatiku karunta-runta Gusti kula nyuwun ngapura. Bapak RT Yono Sugatrawuh. Pak Tri. Yo kancane kisik gembira.
Janjane kowe neng ngendi Chandra pesona iku sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir sengengene ana kene aku tunggu kowe tak yen tak telepon malah kok pateni bagus. Pedok irungmu mesti tak cingel, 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 cingel. Katane alesane banjur dandan kowe ora teko Bapak buru-buru sekali mau kemana Bapak? Puput, Dalam. Om Prayit minta ayang-ayang. Montor sembanuun. Oke, siap. Bapak napa meleh? Bablaskeun napa? janjane aku neng ngendi Berikannya saja berikannya hatiku sujono kowe kencan karo priya liya makasih
tenggene Mas Prayit lah mbok ping 60 rolas niku bulan balen. Yuk. Bayar sih, Mas Putih, Pak Yudis, sabar. Nah, Pak Yudis, nah loh, gatelan loh, kok gak sido? Ayo dilanjut. Panyuwun kumring sliramu.
tahun pisan Mas Prayit nyanyi lho. Panyuwunku mring sliramu. Bonus lagi Mas. Chandra Pesona. Pak Tri Citra Prayit Simpen ayo. bisa goyang bro Nyawa fotoku rasa Ae Mas Prayit. Pak Sawah. Pak Sawal Isih. Aduh. Isih. Ki penyanyine jek ngadeg kene. Liru, liru, liru. Sik Pak Sawal lagi HE sik. Iki Mbak Nela. HE. Aku meneh. Siji meneh. Matur sembah nuwun. Mbak Teki Dalang. wis pedhot turun ngono. Empun. Wis pedhot. Empun. Terus ke Mbah Sawal. Ayo. Panyuwunku Oh. pring slamu. Chandra Pesona.
terakhir hae. Pak Gino. Pak Gino, Terakhir. Bos Gino sih. Terakhir hae. Bos Gino HE. Aduh. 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 Roh hae ya. Aduh. Anda nih wis delik jero lho ya roh. Alah, jutek ya dia ya. Jutek. Papa. Anggita kaya intel wis ning jero lho ya roh. Papa. Bahasa malusul orang nganggo HE. Goleki lagu sing ora nganggo hae. Kene, Mbah, niki sedaya pun kula hae. Astagfirullahaladzim. Panyuwunku siramu. Duet Mas. Paling Pak RW. Makasih, PRW tambahin. Tenang ae Bos gimana ini? Tambahin. Asik. Yen lewat aku kelingan bubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang. Bubuk kae kebak nanti besok Temoko saiki. Pokae kebak Frino. wayah wengi nganti jagat rino. Sar. Hae Pak, hae Pak. Satu aja. 50.000. Satu. Lah satu iya, aja. tenang ae. Pak RW ih. Hae. Pak RW, pengkon dikon put. Kalau tenang ae wis pokoke. Pak RW. hae, Ah, maunya dari Pak RW juga. Ah, Pak RW, Pak RW. nyuruh nyanyi kagak nyawer, balik. Apa? Yang nyanyi Pak RW sendiri. Aku apa Pak RW? Iya. Bariki kutut manggung, Pak Giman. Satetan sajroning ati datang luntur saya berarti aku kowe dadi karwa mergo leren ning kubuk asmara.
Hae. Ya. Oh. Tadi makasih ya telurnya 2 kilo digoreng semua. Oh iya, Iya. sama-sama. Yang penting kan sambal Hae lagi bawangnya ya? ya Ra. Nek endok iki kan enek bose telur ya. Anggita. Arek HE lo. Hah? Bos gimana? Oh iya. Eh, Tadi yang teriak paling kenceng kan ini ya. Nah iya, ngerkutut manggung lunas. Satu loh. aja satu. Butut manggung lunas 500. Oh, iya enggak? Ntar ketemu lagi aku nyanyiin. Butut manggung tuh. Belajar tuh. Angger ono mental. Jangan ketawa, Teki. Catetan sajroning ati.